Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama channel Lida ini Julung. Makasih banget sing wis like, komen, dan subscribe. Semoga jenengan sehat selalu, murah rezeki, dan tentunya khusus teman-temanku sing pejuang devisa, semoga sehat selalu ya guys. Jaga kesehatan, kayak cepet balik kumpul karo keluarga nih. Semoga sukses semuanya. Amin, amin, amin. Rabbal alamin. Nah, bagi teman-teman ya guys, bagi teman-teman sing akeh banget lah. Sing ngeluh nek aku ki harus kepiye ya? Maksudnya ngeluh ya aku ki padha-padha pemula ya iki akeh. Jangan dipandang dari seberapa banyak subscriber ya guys ya. Karena aku juga pemula, aku lagi belajar. Jadi bagi teman-teman sing berjuang untuk 1000 subscriber dan 4000 jam tayang, ayo semangat, ojo pernah patah semangat dan ojo pernah ngrungokne omongan si A, omongan si B, omongan si C sing gawe ngedon sampean. Nek sampean memang enggak ngerti, sampean langsung tekok sing bener-bener paham dek YouTube, sing bener-bener sing iso ngekei pencerahan sampean, kendalane sampean tuh apa dek kesalahane pendek channel sampean ki gimana, sampean ki ape kepiye, sampean ki nak pingin jelas gamblange sampean coba tekok sing bener-bener sing paham tentang YouTube kayak ngono kuwi. Karena ada juga sing berbagai kayak tutorial si A si B tutorial ngono, kadang enek juga sing adewe dijerumusne sing kleru ngono kuwi juga gak enek juga. Enek juga sing bener-bener sing ngiring adewe, belajar adewe sing bener-bener murni, sing bener-bener mulai dari nol sampai menghasilkan uang tuh juga enek. Tapi sing ya sampean aja pernah teko terus percaya karo omongan si A si B si C sing padha-padha kelas, sing padha-padha pemula koyo ngono kuwi. Nah, ora sampean ki bedahan dhewe channel sampean iso bandingke videone sampean si A si sing nomor 1, sing nomor 2, sing nomor 3 sampean bedah dhewe nek sampean ki kurang marem. Dadi sampean bedakne dhewe oh iya ngono. Dadi sampean ki mau ora gur ompo jarine ngono. Dadi sampean ki belajar karo bedah channel sampean karo dipelajari ngono. Aku juga ki ora akeh kesalahan guys nek channelku ki akeh kesalahan. Kesalahan juga fatal di awal-awal. Dadi aku ki padha karo ya mulai dari awal belajar lagi, walaupun apa kuwi jenenge aja di omongi apa kuwi videoku bla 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 sing ribuan-ribuan, karena aku tak omong bolak-balik. Videone Deni Sulung, channel Deni Sulung ki salah kaprah, aku kan wis tak bilang ngono. Dadi aku ki juga mulai dari awal lagi ngono. Nah, terus bagi teman-teman Mbak Denis, kok aku upload video kok gak enek sing nonton, aku gak pede ngomongan, aku gak pede mbak sing nonton gak enek, wis aku males lah ngene-ngene. Nah, sampean ki gak usah mikiri penonton, gak usah upload video pingin nih sampean ditonton, wah kah engko ditonton opo ra iki kok sing nonton, gak usah men ojo berpikiran ngono dhisik. Aku dhewe yo gak berpikiran ngono kuwi guys. Yo ping yes, adewe enggak munafik. Nah, adewe ki pengen gawe video ditonton orang. Terus apa meneh sing menuju monet pindang tembus jam tayang apa langsung iso dimonet. Terus sing wis dimonet ki mau ki pengen entuk dolar sing akeh, iku enggak ngerti. Tapi sampean enggak usah berpikiran kok aku gawe video ditonton apa ora yo, enek sing nonton apa. Apa ora ya, sampean ndak usah berpikiran sing koyo ngono kuwi. Karena aku iso ngomong koyo ngono, aku dhewe ya menerapne de channelku dhewe koyo ngono guys. Aku wis pokoke tak gawe pede-pede wae, karena aku dhewe juga belajar ya, aku pokoke pemula, aku lagi belajar masake channelku, masake opo aku iki mangan opo kuwi. Pokoke tak pasarnya tak
tak pasak nih aku dewe, walaupun iku videoku ajak adultan. Alhamdulillah sampean, alhamdulillah banget sih, syukurilah ya. Aku memang benar-benar murni, aku gak enek grup-grupan, dan aku gak enek sing jahil-menjahil, aku gak enek, aku pokoknya wis real. Aku upload video modalku, aku yuk berbeda, mangan-mangan, aku yuk acak adul ngono kae, dan edit-editan aku yuk ndak. Dan alhamdulillah, syukurilah aku kersane sing kuasa ya guys. Aku selalu entuk iklan sing mlebu kuwi, alhamdulillah ki iklan sing mahal-mahal. Alhamdulillah pokoknya iklan sing paling, pokok iklan sing mahal-mahal, karena ki alhamdulillah kebanyakan aku sing nonton ki teko India, teko Amerika, teko Indonesia ki jarang. Penonton Indonesia sing mlebu ki aku jarang, cuma 0, berapa persen. Kebanyakan aku sing nonton ya guys, kebanyakan aku sing nonton ki wong India. Wong India, terus wong apa kuwi namanya, Jerman. Terus sing nomor, sing peringkat nomor telu iku wong Amerika. Sing nomor siji iku mau wong endi iki mau? Apa aku mau lali aku. Pokok iku sing Indonesia aku ndak, enggak tertera ndek situ. Indonesia ndak enek, ndak enek. Enek cuman berapa? Berapa persen kuwi. Yo kuwi alhamdulillah aku walaupun viewku siti, walaupun yo tetep tak syukuri, dan aku enggak peduli omongan orang kepiye-kepiye. Aku nak dibilang yo guys, aku nak dibilang diejek uang, diremeni uang tentang videoku tuh bukan satu orang, dua orang, tuh banyak. Nak memang gawe aku ngedon, aku sedon dari dulu. Cuman aku tak gawe enjoy wae, tak journey wae. Ala sing ngatur rezeki utuh kowe-kowe wong kuwi arek ngomong jembalik kaya apa? Arek ngelek-ngelek channelku kepiye-kepiye, nak misal iku sak elek-elek channelku dhewe, nak misal iku memang rezekiku dan iku mau wis adewe berusaha, tapi sing berkendak adalah sing kuwasa ngono guys. Dan yo apa guys sing ngomong ora kur satu dua orang sing ngomong subscribe sak mono kok view-ne cuman semono, diecek-ecek ngono kuwi banyak banget. Ku lewat aku live, lewat ding DM tuh banyak ngomong secara blak-blakan tuh banyak. Cuman yo enggak tak ambil hati, yo tak cukup sisi positif. Aku cuman nanu yo ya mungkin memang kesalahanku di situ, aku enggak iso ngedit, iku memang juga. Dan videoku ya memang video mentahan juga kabel, memang aku enggak iso gawe thumbnail. Dek situ memang kesalahanku dek situ, karena aku ki yo memang aku yo enggak iso ngono, dadi aku yo wis tak apa eneke ngono ku. Nak kur cemoan iki akeh guys cemoan, cuman alhamdulillah aku setiap video-videoku alhamdulillah banget. Pasti iklan sing masuk iku mau iklan sing mal. Aku enggak enek blokir iklan, aku enggak enek grup saling tonton menonton, aku enggak enek main sing curang-curang apa gawe main VPN dan bla bla bla. Aku enggak enek. Aku pokoknya real, kowe gelem nonton videoku ya aku alhamdulillah tak syukuri, ora gelem nonton ya wis enggak apa-apa, yang penting aku berusaha, aku upload video, aku wis pokoke sijine aku tak gawe hiburan ngono to, tinggi hiburan di waktu-waktu aku kosong ngono kuwi. Tenan guys. Aku enggak mikiri wong cemoan, wong-wong ngono kuwi aku enggak. Nah, memang aku dibilang don, ya aku don ket biasa. Cuman hati sik lengsek cengkangane sik lengsek njur kendawa. Nah ngono kuwi guys, pokoknya semangat dan rajin-rajin lah upload video, karena semakin pengen rajin upload video semakin pihak YouTube iku mau engkai kesempatan pen, oh iya iki berarti orang iki pengen berkalian di YouTube. Tapi nak sampean kuwi mau pengen gawe video langsung meledak ya mungkin iku ya aku enggak ngerti guys, nasib-nasiban, karena adewe ku mau siji wong isoran, kelorone adewe ku mau tu artis, adewe jeng wong
bener-bener sing masarke dari nol, masarke dari si A si B, mbuh mungkin awakmu dipasarke lewat Facebook, lewat mbuh aplikasi-aplikasi liyane kan koyo ngono kuwi. Beda lagi dengan artis, mungkin nang artis kuwi kan wis dikenal orang sebelumnya, tapi nak dhewe kan belum sih. Belum dikenal, belum dikenal orang. Okay. Tapi kebanyakan alhamdulillah wa syukurillah tenan yo guys ya. Aku CPM ku sing mlebu ki $10, $20, ada yang $69. Wis ngono kuwi. Tapi aku mau view-ne aku sing kurang kaya ngono kuwi, tapi ya tetep tak syukuri walaupun view-ne sedikit kaya ngono kuwi guys. Tapi nah sing pengiklan nih larang, terus penonton itu mau toko luar negeri, terus nggak disebut-sebut, ya alhamdulillah sedikit demi sedikit itu ada penghasilan dan itu mau perlu disyukuri. Dan sampean ojo minder dengan sing view ini ribuan, sing review ini bla-bla kan, itu juga ya belum tentu sing mlebu iklan iku mau iklan sing mahal. Jadi bagi teman-teman sing pemula ojo pernah melinder, oh ya Allah kayak kok view-ne akeh temen, kayak kok pasti penghasilane semene, iku belum tentu. Kalau sing penting sampean semangat, tetap semangat wae dan terus. Engko nek sampean wis anu sampean wis ngerti dhewe, maksudnya paham dhewe isi channel sampean ke opo, dadi enggak usah nyawang channel wong kayak kok ngene. Nyawang channel kayak kok ini, jadi sampean ku malah gak fokus. Mending sampean ki fokus ning channel mbah dhewe, gak usah omongi wong. Nak pengen uang kayak masukan ya dirungokne, misalnya sing api ya digawe, sing elek ya diselehne. Kayak ngono. Nak sampean pengen mecah channel sampean dhewe, sampean tekok sing wis bener-bener paham ning tentang dek jalan ini YouTube. Kayak ngono kuwi ya guys. Nah, channel Deni Sulungki, channel Deni Sulungki memang apa namanya iki acak adul ya bener sing mbok omongne. Channel Deni Sulungki aku pernah juga diomong blak-blakan ini guys. Viewmu ini. Viewmu karo viewne kae lho. Akeh viewne kae. Mosok kowe kok wis tembus $100? Ya aku dhewe ndak reti kenapa kok aku sampai tembus $10 apa ku jenenge $100 kok aku kok sampai tembus $100 aku ndak ngerti aku kan aku ngono tapi memang kenyataane ya memang koyo ngono kuwi lah kalau view-ne karo view-mu karo view-ne kalau apik view-ne kan ada juga yang bilang blak-blakan koyo ngono tapi ternyata terus aku selidiki ning channelku dhewe, aku enggak nyelidiki wong-wong iki enggak deh. Aku pokoknya bongkar channelku dhewe. Tak koreksi dhewe aku bar upload ngono kuwi, nak bar upload ngono kan enggak keto yo guys, mungkin 2 hari kemudian ngono kuwi. Tak delok. Jajal aku upload video iki mau, CPM-ku karo RPM-ku piro? Oh, mlebune semene iki. Aku tak bandingne terus. Kok nak aku upload meneh tak bandingin lu. Alhamdulillah iki. Dan iku alhamdulillah yo. Iklan sing masuk ki aku paling rendah $4. Ki paling rendah $4, terus $6, $7, $8, $12, $10. Iku ngono kuwi. Enggak ada ya sampai $0.2. Alhamdulillah aku gung nempel sing iklan sing CPM apa RPM sing $2 niku aku alhamdulillah. Aku alhamdulillah bener. Cuman aku bener-bener aku enggak main tonton menonton apa sing tonton iklan ngono kae iki. Ndak terus mainan VPN. Ndak pokoknya aku memang bener setiap video ku ki mesti nonton 50 wong biji. Yo kuwi guys. Yo kuwi memang penonton realku semono kuwi. Kok pemen sub cuman 10 biji ya memang penontonku semono kuwi. Dadi aku makane aku kadang ki di sepelekne karo wong kuwi. Viewmu lo karo kae apik kae ka lurung tembus $100 kok wis tembus $100. Ini juga sih apa kuwi jenenge
lah kowe lho anu videomu wis ribuan kok ora meledak-meledak. Lho kuwi ada juga. Makane iku aku ngomong karo aku dhewe kadang ki yo ya nek diomong ngono kuwi yo kadang ki yo gelo ati, cuman aku anggar disambati wong, sambati temen kreator ngono kuwi sing ki aku isone ayo semangat. Ayo semangat, pokoknya semangat, kita bisa aku ikut isone ngono karena aku dhewe yo belajar nyemangati aku dhewe yo. Aku iso yo nyemangati koncoku walaupun channelku acak adul. Ya wis pokoke sukses terus buat teman-teman rajin-rajinan upload video. Karena yo semakin rajin rajin upload video itu juga mempengaruhi channel sampean juga. Oke, salam sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.